lajeng Ibu Endang selaku dosen pengampu mata kuliah Bahasa Daerah lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Saderengipun dipun tepangaken nami kula Anggun Anggelica saking kelas 3B. Sepisan kula badhe ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi rahmat lan kenikmatan sehingga kita sedaya saged makempal ing papan punika kanthi sehat lan wilujeng. Kula badhe nyariosaken pidato kanthi judul pentingnya tata krama ing urip saben dina. Para rawuh ingkang kula hormati, tata krama ing budaya Jawa ora mung dadi hiasan, nanging minangka pondasi kanggo mbangun bebrayan sing rukun lan tentrem. Tata krama nyangkup carane ngomong, carane tumindak lan sesrawungan karo wong liya. Kanthi duwe tata krama kita bisa dihargai lan seneng bebrayan karo sapa wae. Para rawuh ingkang kula hormati, ing saben dina mesti kita sedaya padha sesrawungan karo kanca, karo guru, karo wong tuwa lan karo tangga teparo. Nalika kita nganggo tembung sing alus menehi salam lan tumindak sing sopan, wong bakal ngrasa dihargai. Contohe nalika ketemu guru, kita nyapa kanthi tembung sugeng siang Bu, sugeng siang Pak. Nalika pinanggih kanca kita nuduhake atine tulus lan ora ngrasani. Tata krama uga nglatih kita supaya bisa ngendhalekake awake dhewe, kaya ora tau misuh, ora tau ngomong kasar lan ora tumindak sembarangan. Iki penting banget amarga watak sing apik bakal bentuk masa depan sing luwih cerah. Para rawuh ingkang kula hormati, generasi enom kaya kita kudu bisa njaga lan nguri-uri tata krama Jawa. Senajan jaman wis saya maju, nanging sopan santun aja nganti ilang. Ing media sosial contohe kita kudu tetep nganggo basa sing endah lan ora nyebarake ujaran sengit. Pungkasan ayo padha ngleksanani tata krama wiwit saka bab cilik. Contohe ngajeni wong tua, manut marang guru, tulung tinulung marang kanca lan ora nyusahake wong liya. Yen kabeh wong nindakake iki, bebrayan bakal luwih ayem lan harmonis. Mboten suwe-suwe mekaten pidato ingkang saged kula aturaken. Mugi saged maringi paedah dumateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.